Bismillahirrahmanirrahim. Warga bayar cibulan koyo oleh wajib alaika ingatasi siro bantuha fido yento ngerso sopo siro ala sholat ingatasi sholat bayar mulan harum alaika ingatasi siro bantu kejika yento miyak-miyaki sopo siro haing sholat dan dari kaya mengkono-mengkono yajibu wajib alaika ingatasi siro apa andusat kita yento ngebotaki sopo siro ala ahlika ingatasi keluarga siro wa aula tiga lan piro-piro anak siro wa kuliman lan ingatasi saben-saben mo lakakan iku kedua siro alaihi ingatasi man wilayatun utawi muasani bi ikawmati sholat yang dalam jumlahi sholat terus koyo wajibi kalau panjenengan joko sholat terus mungkin harami ninggalnya sholat sami wajib biar pulau panjenengan diki didik keluarga ini didik anak ini didik bujuni supaya gelem ngatur iso sholat wala tadak lan ojo tinggal lan ojo tinggal sopo siro lahu maring ahla ahlika wa awlatika udhron ing udhur fitar iha ing dalem tinggal sholat saming yang kaya keluarga sopami enten tiang ingang dados tanggungan kula panjenengan ponakane melu semisal melu sampeyan utawa sederek enten ingkang melu sampeyan dan kebetulan sampeyan iki brojo dengan Pak Koi dan iki termasuk tiang ingang wajib ini kula panjenengan tetes tanggungan buatan kok tanggungan nafkah mawon jadi mawon darah mawon tapi ini tapi ini wajib kalau panjenengan diki menghadapi masalah sholat ya. Wala tadak lalu mudron di tarbiyah terus ini warga terima alasan nopo kemawon nek kapan nih enten keluarga nih kalau panjenengan anak yang ingin terus tanggungan diki nek kapan nih ninggalin sholat alasan nopo kemawon ini naik boten alasan secara syar'i ini boten sakit dibener nih kesel sendiri yang kalau soal alasannya kesel atau ini boten asal dibener nih waman utawi sabane wong ikut lam yasma orang rumus apa man minum saking ahli gawa aula tiga wa yuti lan ora manut sapa man fahadid mongko meten-meten lo siro hu ing man wa akib lan natra pono siro hu ing man terus mereka pake tiga engken niki kok boten panggah mawon panggah boten gelem ngakoni sholat niki coro ikan nomor kali ini mereka
didendeni, didendeni. Terus awale niku, awale niku lek enten semisal keluargane utawa anake utawa sederek ingkang terus tabungan niki kagungan pri salat sing pertama iki punika digenggeng. Digenggeng dari genggeng tok nggih mboten napa enten emosine nggih mboten enten ancamane nggih mboten enten dendenane. Awalnya digenggeng dari kok panjang buatan kurun. Nah ini dilake dipuntuturi, dipuntuturi. Wajib wakib lah antara polosiro guru ingman, guru ingman waltoblan berdua siro alaihi ingatasin man asyad talukutubi keluar mungkin banget ingotub wa atuman mungkin agung imati ni bangsa king imata loku imati ni bangsa king berkorotan lukukan bendu soposir alaihi ingata sema lo atlafala muntah rusaki sopoman malaka ikbondosiro. Mimata lu merkosaki, mimata lu kusaki oleh ngotok suku siro alaihi ingatasi man lau atlaf alamu tong usaki sepoman malaka ikbodo siro. Terus mereka panik diomongi buter sakit, dituturi buter sakit, ditenteri bangga mawon iki coro desa wisi iki muriko dinesoni. Tidak, tidak sorry. Nah, nesune niki ojo sampai kalah terengi kalian nesune kalau baca dengan dekapane bondone diru dirusak atau dicupuk. Terus mesaket nesune masalah sholat niki luwe tegas luwe temen ketimbang nesune kalau baca dengan dekapane masalah bondo. Fa'ilan taf'al mongkolamun orang lakoni sopo siro dari kaing mengkono-mengkono antusatida ala ahlika kunta mongkono sopo siro ikunal mus mustahilina senasa keng biro-biro wongka kegampang dihukukilah iklawan biro-biro hake Gusti Allah wabi diri hilang kelawan agama Gusti Allah waman bergali masih atau lupa jenengan diku semisal sergem ibadai tapi keluarga ini kok butuh diperhatikan nih bahkan gak gelap mongkong ngerti nih warga ini gak gelap sholat gak gelap mongkong gak gelap nuturi gak gelap nyeneni semisal niki walaupun jenengan berarti termasuk tiang engkang kegampang kalian hake Gusti Allah, kegampang kalian agama ni Gusti Gusti Allah. Tapi niki nggih kudu wong tua riyen. Oke nggih. Nggih aneh nek wong tua ne mboten mboten ibadah nggih aneh ibadah. Nggih aneh. Warna utawi sapane wong iku akobta natrabi sapa sira ing man bagodi talan bendi sapa sira alahi ing atase man walam yang tasil lan ora anut sapa man wayan zancir lan kacega sapa man faabid mongko ngedol mongko ngedol lo sira hu ing man angka sake sira wat turut lan nola o sira hu ing man minta sake sira. Terus dari para ulama ini ini yang pertama dikaitkan riyen nepangkan boten gelem ngakoni sholat niki dituturi nepangkan gak gelem
niki diseneni nek bagaga gelem lakek diancam niki ancamane boten masalah rokok surga mawon, tapi ancamane sakit semisal boten dibelonjol utawa boten fasilitasi semisal boten diparingi fasilitas. Nek sambut diajen kok panggah mawon, semisal diajen gak dibelojo seminggu gak dibelojo tenang, tapi kok panggah gak gerungan kok isolan dikilah ke aksal kan nganu tahapan ini ada, terus buatan kok setengah orang di roda sholat masuk di peng-peng di peng-peng dari terus diomongin rien, baru ikut dituturi, baru dituturi, ini lagi di semeni, baru sekali diancam, baru diancam lagi dianu. Lek dianu, bikin kok pada mawon, terus si para ulama, bahwa syaitan berarti bujahwi, termasuk golongan ini setan. Mergane setan mungkin boten saking bangsa jin mawon, saking bangsa manungsa iki tetep enter sing diarani setan. Kullu mutamarridin fa huwa syaitan. Ya wong utawa jin sing bahkan niki diarani setan. Waman agobda wagodita Pailahu mongkau teman seduri man iku syaitan dan syaitan lahiru orang-orang kebagusan iku maujud biing dalam man walau barokah dalam orang-orang barokah iku maujud diterusakan nek ini dari ulama tetes nek pagah gak gelap sampai dianu kok gak gelap ngakoni sholat. Ini kau ngejar ini, kau ngejar ini, lai ego gitu, kau ngalih. Lagi lai ego, kau ngalih. Mergari ini, dari ulama, bahwa fa'in lahu syaitanun, lai khairofi'i walau baru kata blas. Wong kok gak gelap sholat, wis dianu barang kok gak gelap, niki ke'ene api blas, di ke'ene baru kain. Baru keiblas taharumu kan harum apa mualadu asi-asian ingman wa muasyaratuhu lan wa muasyaratuhu lan nyerawungi ingman wa tajibulan wajib wa muadatuhu nyatru ingman wa muqadatuhu lan mekot ingman mergani di harum yang kau buatan pulut sholat jadi masyo atau keluarga dari yabak masyo anak dari yabak masyo sedulur yabak sebisal kau angil ini kita mualatuhu haram kalau panjenengan hukumi asih-asihan ngapii mau besar-besar ngapii terus di ngerabungi ini mau terangsam. Terus di wajib kalau panjenengan itu nyatu terus di medot tubuh hubungan mergani no mergani dari Quran wa mur ahlaka bisolah terus perintah no keluarga mulan kau iso sholat mergani besok di dati bitakon itu dati bitakon kullukum ro'in wa kullukum mas'ulun ro'iyati kabeh jenenge tiang niku dadi pemimpin gue niku pemimpin saking anggota awake kiambat gue niku pemimpin saking keluarga ini terus tiang kok terus wong tua pemimpin tiang jalan niki kalian mesti Allah dianggap tiang ingkang mimpin keluarga ini dan besok bakal tiang ingkang poro pemimpin ini bakal ditangkut di masalah rakyat.
Rakyatnya sinten ibu jurni ke anak ing ke tiap-tiap engkang tetes lalu tanggungan ini. Lek semisal yang jadi RT gitu belum kita koin. Biye warga RT RT ini. Lek tetes kurang gitu belum malu. Biye warga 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 mungkin kau polos. Jadi kita tiap-tiap, tiap-tiap mengikuti agar pemimpin elah-elah ingin memimpin anggota awal ini yang kita kau di biye kulo panjenengan jogo tangani, kulo panjenengan jogo motoni, jogo sikile, semisal ini sedaya mungkin bakal kita latih. Wahuwa utawi man iku ngelmu hati dan setengah saking tira-tira wakang ngasi lillahi maring Gusti Allah wa rasulihi lan utusan Gusti Allah. Kala terus Allah ta'ala berkata tiang bagian bulan sholat masih pun diparingi anceman, masih pun diparingi kelakuan semisal dianu kau pegangkan gelap, ini termasuk muhadjina lillah wa rasulih, termasuk yang ingat tentang kalian Gusti Allah, tentang kalian putusan Gusti Gusti Allah. Tetap memersisi aku maupun dengan diambil, tetap memersisi aku. Aku kalau ada usul Allah ta'ala wala tajidulan orang nemu sopoh siro kauman ingkong yuminunakan iman sopoh kaum billahi kelawan Gusti Allah wal yaumil dino al-akhir kan akhir yuwaduna hali asi-asian sopan lazim man ing wong hada kang ngasi sopan man Allah ing Gusti Allah wa rasulahu lan utusan ing Gusti Allah walau kanu senajan to ono sopan man iku aba ahum biro-biro boboni kaum wa au abna ahum utawa biro-biro anak ikum al ayat. Panafa mongkonafi agi sopo Gusti Allah al iman na ing iman anil muhadina saking biro biro wong kang asi asian. Lil muhadina maring biro biro wong kang ngasi lagu maring Gusti Allah. Wali rasuli lan maring utusan Gusti Allah. Wa ingkar senajan taono sopo muhadin ikumin akrobil akrobila. Saking mulai parke piro-piro kerabat, saking mulai parke piro-piro kerabat berkari tariku sholat yang enggang-enggang ni sholat niki imma ayakuna kota rogaha kasalan wa tahudan yang enggang ni sholat niki enten kali kemungkinan enggang pertama mungkin mawon tiang ini ku ninggal ini merku aras-arasan, merku kegampang kalian urusan sholat. Nah ini nomor kali, tarogaha juhudan laha au istighfar lah. Ninggal ini sholat, merku bangkang kalian kewajiban sholat, merku nyebelek nih kalian kewajiban sholat. Nah ini yang pertama, kok yang niku aras-arasan tapi tetep yang niku yakin nek sholat niku wajib niki mboten kufur, mboten dihukumi kufur. Tapi kok yang niku ninggali sholat mergo bangkang kalian kewajiban sholat nganggep nek sholat niku mboten wajib terus gini balik nek sholat niki dihukumi kafir. Ngomong maling, nah kok tiang niku semisal pun diparingi anjeman, pun diparingi hukuman semisal dianu sampun sampai dianu kok tanda dagar melakoni. Nah ini berarti mungkin mawon ini tondore tiang dagar melakoni sholat mergul-gul dan percaya sholat luar wajib. Terus ini mungkin mawon yang itu termasuk yang enggan nyebalik ini masalah sholat. Wong sholat mawon disebalik ini nopo maling dia. Dia ini
Waroyatu mautawi pungkasane perkara yus mahukante murahake apa bihi malil amin maring wong kang budu al-ghafiri kang lali al-mustadriki kang geremah mafatat ing dalam kapan-kapan pot ing ami apa asolatu sholat iku ayat dia yang to ngodoni sopo amiha ing sholat matau gati sarta di taubat anil audi saking baleni ilam istri dari kamarin padari menggono-menggono kalku sholat farmal itu atu mongko anapun utawi niani agi kufala mongko ora yusmahubi ilamin kaifah halekoyo opo walaihi lati kue ngatasi almi fi ikhroji sholat di imdalan atau agi sholat an wakti hasa keng waktunya sholat ismun utawi tuso agi munkah agung wa in bataro senajan to agi sopo ami bikotoriha kelawan mautuni sholat walaihi salam orang maikubi uzir opal istighol luka tunggul di dunia kelawan dunia walang biwiri halang ora kelawan liani dunia ani sholat disangking sholat hatta tafuta sehingga pot opo sholat wala uzrolan ora ono uzrol iku mongjud illa nauma angin puru awin misyana utawala limpang kota halib loko terus kita uhakkan goya tumayus mahu bihilan terus ke enek uzrol terus keenek udul ninggalne sholat kecuali gawe tiang ingkang kaya kula panjenengan tiang ingkang lali bahasa tiang ingkang lali meskipun tuh kula panjenengan ini tetap wajib ngoduni sholat di samping itu ya wajib tobat mergo ninggalin sholat dan terus jenenge uzur ninggalin sholat niki namung kalih mawon ingkang pertama niku mergo keturun ingkang nomor kalih mergo lali pun niku uzur sholat selain niku semestu termasuk kesel, termasuk repot, termasuk niku stresku terus niki sholat wajib, sholat wajib gak enek alasan kecuali keturun karulah wali wala wulatil umur lan iku ing atase pira-pira wong kang nguasani pira-pira perkara ayah milu utawi yen to gelemake sapa wulatil umur al amata ing wong umum ala fi sholat ing atase nglakoni sholat al maktubati kang ten perdoake walaihim lan iku marat ing atase wulatil umur ayu akibu utawi yen to natrapi sapa wulatil umur man ing wong taruka kang tinggal sopo man haing sholat kasalan krono aras-aras bilkotri kelawan den pateni dari kau teh mengkono-mengkono ayu agibu man taruka hailah iku batal istidhan bati ing dalam sawise akon tobat ilam yantuk lamun ora tobat sopo man walal kulatilan iku marat ing atase piro-piro wong kang nguasani ismun utawi duso adimun kang agung waharojun lan tegese duso ida sadatu ing dalam nalikane meneng sapa wulan an mandzalika saking mengkono-mengkono ayah milul amah ala fi'li sholah maktubah ma'al ilmi sartane ngawruwi wakosululan pepeko lan pepeko sopo wula fil kiami ing dalam jumenengi fihi ing bihi kelawan dalik wala rusotalan orang atau murahan iku maujud lahum ketui wula fitar kita dikai dalam tinggal mengkono-mengkono ayah milu ila
wa malan perkoro ya jeringkang rumahku opo mah majrohu ing dalam panggonane zalik min umuri dini saking piro-piro perkoro agomo. Walhamdulillahirrahmanirrahim. Wallahu'alaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.